Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Kembali lagi di channel saya, Do Kawan Channel. Jadi hari ini ceritanya kita mau memasang net dan apa ini jenenge pemanasan, bro. Pemanasan bola anyar kayak caca setinggi anu kayak cedak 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 cedak. Kita akan nyepil net yang baru karo net yang kawak. Ngono ceritanya. Lagi tak sepil lagi. Ini yang baru, bro. Net yang baru ke singgawa. Singgawa. Sudah ya. Net bolong. Net wis ra karo-karuan. Cara kae. Wis gak karo-karuan lagi. Ketepaan ada cacah wakeh dan ada Pak Ran. Pak Ran tak kon nyeluk dek wau, tak nyeluk. Cacah, tak nyeluk cacah. Sapa sing pengen man bakso, ben man bakso bos. Ngono iki urahane dhuwit kanggone Mas ana mau ngono bos ceritane. Tau dang jaluk bakso ta? Dang gun, dang jaluk gun. Dang no? Iya, bro. Dang bakso, bakso kabeh. Radim mriki lho, Pak Ran. Ngono bos. Saget meh iki. Eh, pilih mantar lian. Ngono, bro. Bakso. Pak Ran bos. Kok ketepaan Pak Ran lagi budal sampean yang meteng? Yang mene Pak Ran? Iya. Budal iki. Lagi budal. Oke. Ngono bos ceritane, bro. Iki arek masang net, arek masang net tapi mangan bakso sik. Ya ora, Jang? Iya. Minta mangan bakso, Jang? Iya. Esok iya sik lagi, Jang. Ya, bro. Bali anyar e. Ono critane. Banyu iki sing gak anu ngomong lak wis e. Banyu. Apa? Ono, bro. Udah dulu ya? Entar tak kabeh jaluk ki kok ini Mas Anom ki duit Mas Anom ke sontek duit Mas Anom. Mas Anom terima kasih. Mas Anom terima kasih. Iya net sak balik ngun masih ya. Moga oh rezeki ini tambah lancar. Lemah telus jari debit lemah telus Gusti Allah sing bali rezeki tambah melimpah. Tambah melimpah ya toh. Oh dadi melimpah wis selalu sehat pokoknya. Terima kasih Mas Anom pokoknya. Terima kasih banyak. Selancar rezekimu pokoknya, selamat dunia akhirat pokoknya. Amin. Dan jaluk bakso dit. Jaluk bakso dit. Di bali sing kawak iki lho, bro. Bali sing kawak tak sepile ya. Sing kok ngene iki lho. No. Eh, jok mangane sik. Kok lagi kuwi. Latane Mas. Lemu kok. Lemu iso nyolot weh. Lho bro, lah. Bolane sing kawak iki. Iki lho. Kok ngene iki lho. Balik ke perang tahun iki. Eh, cok mek ae binju. Masa? Kowe rong lahir wis ana bal kuwi. Sing jare binju yo iki, tapi binju. Tapi binju kuwi ya. Oke. Malah ganti pentile malah. Embosne iki. Kayak anyar, bro. Iya toh. Kilo iki tampan iki lho. Masa enak toh? Eh? Dadi nurun sama kuwat toh, sama kok. Las toh ki mangan. Kok rasa enak ngono. Rasa enak. Ki cah ngaji-ngaji, bro. Diceluki, bro. Tak kon menyeluk, bro. Enak di bengi. Heeh. Masa ngelmes nang ilat toh? Yo. Ilate getar. Ilate getar. Hai, bro. Ki minum kene. Pripun? Asbes iki dibintel e. Lupi lo cel, nang cel. Eh, kei. Kulo pentol mawon anu, Pak Ran. Kulo zaman. Kulo. Zaman, bro. Mansik, bro. Nah, so. Nah, so. Suyanto tanduk Suyanto. Nah, iki lho. Walah. Niki apa ta Tegar? Tegar, bro. Nompas. Hei, hei. Gak gelem mau ayok. Malan silpa. Malam layu to. Kula pentol mawon di seleb anu plastik. Nah, iki dadine pentole Pak Ran. Sopo Pak Ran, bos? Aku yo ora yen, Pak. Yo, njaluk gar. Tapi mangkoke sing enak, saya enteni. Mangkoke enteni. Kenten-kentenan gilire.
Gilirmu kari, gilirmu. Wah, kisah ngarepe tanduk nek iki apa toh? Masa tanduk nek toh? Tanduk nek. Dadi seger soalnya. Masa seger. Seger, Bro. Bakso, Bro. Bakso paran, Bro. Di wonge. Di pas wonge. Oh, cek ngaji. Yo. Wes istirahat toh. Baterimu kancamu piro ditung iki dibungkus. Ya dibungkus ya. Batere piro ditung, hitungan wong piro engko dibungkus. Bos ceritane, Bro. Lo plastik kayak pentol mawon. Lha kok dele iki piye to? Nek ibu ben gak ketara. Masa nek ibu ben gak ketara, geng? Ketara. Kok ditung lo geng mengko man ping telu muni pindho iku. Ribon? Dapil 10. Aja kakek. Dimae. Nggih. Nampa tambah kalih. Pendal. Bro, pendal, Bro. Ben semangat poli. Nek ngetengen mangan. Masa eduk. Nggih. Masa eduk, geng. Tenan. Tenan ya. Tenan, Bro. Eh, Gus. Wah, caplok-caplok ya, Agus. Rene, siapa kayak kas biru ke lah? Kan man bakso tau? Yan, Dian! Mana bro? Kan man bakso kabe bro pokok iki. Teman-teman. Pemuda-pemuda kayak masang net bos. Pemati, pasang net ya. Nanti hanyar. Mana bro? Piye, Tur? Ganti pucal. Pucal, Bos. Doae tenang rojo full olahraga. Full olahraga ya, we. Masuk full olahraga, Tur. Full olahraga, Bos. Ah, Ibu ini, Gus. Enggak apa-apa. Hey, Dian kan Rene, Dian, karo wi lo, siapa wi? Nyapa jadi? Guys mamperong, pas mamperong wi, dah kilo mampet lo, lo dari ini kok? Karena Adrian dari ini. Cerewetnya kau kan ngomong jadi tau ya. Masa bergodok ke banyu anget tau. Satu nih kau sari godok yang banyu anget. Jangan gumun aku. Mana bro. Ini bunga sana pengaji bos. Bro, kibas bro. Sampun Pak Ran. Apa? 675. Gak ngerti. Sampun Pak Ran. Kene wis kabeh iki. Sing urung sapa? Sampun. Wis kabeh. Sampun. Pinten? Piro dek mau? Kabeh 32. Nggih, 32. Kali tiang ngaji dek mau? Nggih. Berarti duitnya 100 widak. Saat nek nyuwonane saat nek pengene. Iki Pak Miko. Kipin. Kipin. Pak Mik bakso, monggo. Kipin. Kipin. Dadose pinten? 170. Terima Amin. Kasih, Mas Ruben. Terima kasih, Mas Hanom, Bro. Mas Hanom, Bro. Ngeri. Mas Didik, monggo, bakso. Gus. Kata-kata sih, oh.
Nah, Gus. Kata-kata apa? Ulan rezeki. Ya, rezeki apa? Apa le ngopo iso wegi. Ya ya kowe ya. Makasih ya, makasih ya Gus ya. Ya. Berterima kasih karo sapa iki? Karo kowe apa karo sing nukokno iki? Nukokno ae. Otak kamu ge onco. Otak ge onco, Bos. Gus Arifine. Ndi bali. Bali lek ngono dienggo cacah ya. Heeh. Kita cacah masang net, Bos. Masang net. Iki Bang, ape kan ade Bang. Pripun? Delai cukup balik mah. Sinten? Cukup balik mah lho. Pripun? Awakmu sampe dino ta? Nggih. Sing nembah nang tiyang. Kaya awakmu kok Bu. Nggih. Ngidul mong kepethukan aku mang. Nggih, kula kalih pino. Ndi, Mang? Teng niku lho, Mbersari niku pundi? Sandi eh. Oh, sa anu. Sinten niku? Lah sebelahne ngarepe pemik kan sing ngati elek-elek. Nggih. Standar. Eh, rib bakso lho, Nang. Ndang bakso lho. Iya. Ngono. Aja ya, tok. Ya gampang. Oke, Bos. Tadi sudah semuanya sudah. Eh, Gus, wis warek purung, Gus, we. Wis warek purung. Sudah warek, Bro, Agus. Agus Kuprit. Nah, Bro, net wis ready nemen. Masa wis ready nemen nete. Wah, anyar nete, Bos. Nete anyar e. Apa? Wis, egung sing kono. Kacar ketok ning nggo ngisor. Ngono, Bro. Dukane ndi tak incer e. Wah, masa mencer tur? Iya ta. Oh, gak sapa li lutur tur. Kepala pundak lutut kateki ya. Kepala. Iki digo apa? Batek cagak. Lho, kok ora komplitane. Oh, cagak kuwi doyong cagake. Kayak doyong, Bos. Doyong entek sak liter ya, cagake. Entek sak liter. Sak liter green sayane loro. Ora lanjut. Ngono, Bos. Iki cacah pemanasan, Bro. Kali. Susah apa? Oke, makasih ya. Iya. Ngono, Bro. Oke, Bos. Ngono, Bro, untuk kasan hari ini masih banyak sudah. Apa? Gak gowo. Rokok yo entek, tuku lho. Masih banyak sudah gak direk rokok. Bisa betul. Yesus. Nah, Bro, pokoknya masih banyak Bro sudah menyempat di Purwokerto, sudah menyempat pokoknya Mas Anam masih banyak Mas Anam. Semoga berkah barokah lancar rezeki, Bro. Amin ya rabbal alamin, Bro. Bro tatak ya. Terlihat bahagia sekali, Bro. Ditarik terus ditutuk. Ya tutuk, ditutuk rib. Ya. Oke, pokoknya masih banyak. Mas Anom sudah dibelikan net dan bola dan menlaktir tasah mau turahane duit. Sudah menlaktir tasah kayak masih banyak. Berkah barokah lancar rezeki, Bro. Ngono. Tetap cari poli pemanasan pemanasan ya Gun ya pemanasan Bos. Mengenai Bro untuk absen gue hari ini masih banyak sudah menyimpan di Purwokerto. Muka-muka sampean sehat selalu lancar rezeki, Bro. Amin ya rabbal alamin, Bos. Terus mengenai yo untuk absen gue hari ini kengko ben sapa sare ngevlog Anggun apa Tomblok apa sapa no kayak masih banyak, Bro. Ruame sebenarnya masih banyak ya Mas Anom, berkah barokah Mas. Wes saya akhiri, wali taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap.